dilakukan serial dengan judul kalimatnya asal usul perapatan caklatan. Wahai sisa-sisa laskar Bugis Bugiana, tutupuri temin daging sigakang, acanana kang ketinggal kar, tutupuri temin daging aku. Lagala temin daging sisa-sisa laskar Bugis Bugiana, lirka dia putra Pringgandani. Mengaturakan sugeng rawuh, mengaturakan sugeng rawuh, dumateng pemirsa sedaya, sedaya sih sedaya sami hormati, sedaya sami hormati. Keinginan melolong mata monangan, sekecap kelana bisa ngocap, sekecap bisa ngocap. Seniman seruati, manunggal budaya seni, seni mo kage hiburan. Tunggu kembang keliling-liling makan nene, Eli ngasih bobong minggunya, Eli ngasih Eli ngamotong minggunya. Kacalok ketuk nafsu, nafsu sing mata kedukung, haragane si kedukung buang. Ganesi ketempuan simbar mata negara pelapukan kelingan baik kenang belane, kelingan baik kenang belasung kawane, kelingan kenang kembang jiwan cepat jadi. Aku tayanya buru-buru pisan di masa rapak panjenengan anggawa kula sesebatulan sisa-sisa laskar Bugis Bugiana metu saking tempat persembunyian ngetan itu ngulon parane ambrak-ambrakan apa sih dimaksud sampean kumuka mangga kang sekerukir gambar watu belan pisan kaya kacening batin mama jungun mimi jungun yang batin tetap ngakui. Hahaha
Wahai sisa-sisa laskar Bugis Bugiana, apa mulanya si kakang ngajak sira-siraan sehingga metu saking tempat persembunyian? Karena si kakang krungu tambang rawat-rawat kebeja kepala warti bahwa Kibrang Bang masih jumeneng. Kibrang Bang masih urip. Ingat sanalika peristiwa bengeh. Nalon-nalon kaliwaton niminun macang posing ibung kembang asal kelakon. Ingat sanalika peristiwa bengeh. Sanalika para santri mendirikan pondok pesantren tepate ning alas sinang. Sehingga rasa suci marang sesepuh Trikolo bakat Triku telu olet ikut tua. Karena apa? Menyebar luaskan agama Kang Anyar tanpa permisi kerawan Kidusta. Kembang pikirin gelungan sing kalitilan hati-hati mama jongon mimicun sing kapringan dewenge sing waspada tanpa permisi kelawan Kidusta Kikoang Kibrangbang ningkono letak ora sesi juwe para sesepuh anggone menyeperluaskan agama Kang Anyar maring wilayah-wilayah kesangyangan. Tentune marang kita-kita anu kepada bayi ora setuju setelah wilayah kita diseperluaskan agama Kang Anyar. Sekian coba bayangakan kelawan sampean sekapi agama kesangyangan, agama nenek moyang tinggal sekuping payung. Eling-eling mangkan eling-eling among pun ngalam bunya mas jajang opa yang irai di emalan saya. Emang bener bener ujare sampean anak butuh sangyang tinggal hari sekukupin payu gulane yeah. Gula niburi tindakane sampean peplayon pedingin dingin lulu urip bebareng sepatur kan? Mancing ning alas metus jabane ning alas mancing tegal metus jero tegalan kang lulu pangan sekramae mangan kang dibasakake nek nalun buris bronto jaban jare wong jaban sekin ngebrang nyambung urip gulak sepatur mama jun mimi jun minang kena saking kapingan dewe mas cacau payiraya mimi nungul eman sayang selawase ning kene si kakak ngajak sira-siraan metu saking tempat persembunyian maksudnya aja sampai urip kang kaya mengkene urip selalu sengsara jadi kejarane wong sebon jadi kejarane para santri bener kudu kang artine lamun sampean ngungkap sejarah hal masa sing wis lewat artine kawitan gawe lantaran akibat ulah lan perbuatane sing dadi guru ulah sing senajan tae kang kudu marang sing pange gawe kakas ning pikiran gawe kakas maning atine mimi nongol mas cangko sing duwe prungko kembang mas jajek ding apa irai gula nek kakang iya gula beli jadi pikir kang paribasane dilawani gula amprak-amprak kan lamun dibasakaken makang gula kibasak satuan tikus kejaran ini manusia tolik langkah tung-tung-tung-tungnya temen wong Cirebon langkah lirin-lirin langkah pegeli ya langkah kengilani anggun yang ngejar-ngejar kabeh sisa-sisa laskar Bugis Bugiana
Ya mulane si kakang kan ngajak sira-siraan sehingga metu saking tempat persembunyian. Pengene si kakang ngangkat harkat lan derajate sira-siraan. Ayo kita bareng-bareng ngati kibrangbang. Jarene kibrangbang masih jumeneng anane ning penawet kulon. Mulane si kakang ngulon-ngulon parane. Ayo kita gugah kibrangbang supaya kita berdiri kembali seperti semula. Lawan wong Cirebon aja enak-enak baik, dianggap kita pemberontak negara, dianggap kita makar negara, musuh negara. Ning kene ayo cari gagasan sirap piwe. Iya aja segan-segan tuli aja meneng baik piwe carane usul konon duduk konon kang karikulama kayane ya punten kini kayane ki anak orang setuju kini ji apa sih jadi orang setuju punten yo boleh meratakan parti ratakan ayo terangaken marang si kakang apa mulane kula bersetuju karo gagasane sampean bahwa sampean gulati Ki Brambang ing maksud lan tujuane pengen dendam ning cekake kayang-kayang konon kan? Iya bener. Munggu kula wis eman-eman aja dilanjutaken prihal dendam. Jare wong pinter ngomong dendam laksana mata rantai. Emang bener bro. Selalu berputar, berputar lan berputar ing tegese laka ujung lan pangkale. Priben maning jerane ngomong apa sih? Hei, menurut doyok sehubungan wis perih wetenge pengine. Ayo, ayo guys, guru maning kowe iki jagate. Memangan maning ayo ayo waktune ayo. Ayo konon. Ayo rontong maning. Yen mengkene ya. Karena waktu ini genting tanana pegot ya laka waktu kita kanggo ngobrol ayo kita bareng-bareng manjing ning sejerone tempat persembunyian maning ya mangga ayo sing duwe brungu kembar
sarang Bunawa Sirekting bos Bromo Kembang sarang Papai Lukase Keding. Sesti ora kena maden liari ora kena den liari makin lawas makin lelara ora kena bedi sabari Andika Sesti ora kena disabari. Kadang-kadang kula bling arti singga dibling artine pripun ngono wae ning grakike para santri kula niburi awan lan bengi selalu aprak-aprakan jare dewek pas saking nang apane kula kok mung mantak sing dadi pitakonan ing dirie kula ki maketen ki kang sange godhong marang sinepange gawe gagas miminun masangka sareng mamajun mimicun emanan sayang kula melu sampean diajak setiap rapatan, setiap tikungan diajak ngamen kadang-kadang jadi berokan kadang-kadang jadi jaran lumping sing bling artine setiap anak wong ngupai rejeki sampean dibagi-bagi yang panin contohnya kaya ning pakir miskin kaya ning wong jopo kaya ning bocah yatim piatu ngajan aragane pangkang nanging batin masih kelingan mama cungun mimi cungun Andika Sesti ning batin masih kelingan ya tulung-tulung lakang jaluk pengertiannya sampean sebab kulaki wong ning umaki mengharapakan rejekinya kula anak putu ma aduh kaya-kaya na kumpuh belanja mangan masingin di singgling artinya ning kula pun lebak kukun kok anak masjid kurang sumbangan sampai disumbangan tulung lakang kulaki upan anak rasa manis-manis macan dilali lenggor bakal lali miminun sarang mama jun mimijun yang keding saking kepingan sarang papa yang didarian yang keding wong sing paling emang sayang dewe emang sayang seumure punten kakang Abdullah tak rongok-rongokaken ucapane wong jambak utawa sikutiku nggih nuntut tentang masalah bayaran utawa bagian kula Kang. Aduh, bener tepat omongan sampean kok Kang. Bener. Nggih, makaten Kang. Wasikut. Nggih, kula Kang. Rongokaken ya, Wak. Mangga. Alon-alon asar kelakon gremat-gremat sing penting slamet sing tak jaluk jiriwanci jiriwanci bakja diri ketulis kawaning janji adatkan kegawa minggat adatkan kegawa pun dening sampean kabeh masih durung jelas nggih kita kabeh iki senyatane nga
ngamen ning saban perabatan atawa setiap pertelon nggih intine mah beli areban luru penghasilan ah ae pripun sampean tujuane ari masalah saweran mas sampingan wa takdir kang ora kena dipungkir diminum opay airek ding kadar sing ora bisa dipumpang artine oli bae ya syukur ora oli ya berarti durung rezekine bener tak ngomongan sampean paling utama kita kabeh lagi berjuang sebab para santri sebatur iki lagi netepi dawe atau perintahe Rama Guru Sultan Batang Haji kongkon gegulat buron pemerintah Cirebon asal bogis bogiana kudu merangsing tangi kawen kakas temaning pikiran mas jajah pairange miminut mas cangkol keding mimijun andika setini keding mungkin sambian kafe masih membekas ning ingatan sambian nalika peristiwa berdarah pemberontakan pondok pesantren singananing alas sinang desa Loyang diberontak ning wong bogis bogiana sing kesebute tiga serangkai di antaranya ku sinteng-sinteng kutip ana maning sebutan trikolot nggih ari trik wae pokoke ari triku telu kolot iku sepuh atawa tua dadi sing nenua niku wong telu nggih dengkot sing bogis bogiana sapa-sapa kutukan di antarane Ki Dusta nggih Ki Koang nggih Ki Brambang kunku wong telu ku aja dianggap remeh kuno wa bisane aja dianggap remeh kok pripun wong sing selalu didewa-dewakaken ing bogis bogiana ilmune wis papak pasegi kemampuane wis liber mulane wani mbrontak ning pondok pesantren sing dibangun ning wong Cirebon tepatnya ning alas sinang desa Loyang kan kewis penuh perhitungan wong bogis bogiana Allah cuman jari wong salah le sinden ma alaili lebak parane banyu wong salah ketara wong bener pasti ketenger yang kita bener ari wong bogis kan niate kan jahat artinya merasa iri anane pondok pesantren ing alas sinang padahal masih jare wong Cirebon konsepnya wong Islam la ikra afidin agama langka unsur paksaan lakum dinukum waliyatin agama ini wong bogis bogiannya ya mangga wong Islam orang usik ketenangannya justru malah sebaliknya wong bogis bogiannya aliran animisme dan dinamisme waktu kayu sing disembah kok anak pondok pesantren ning alas sinang merasa keberatan maka terjadi konfrontasi fisik ogol pati begal nyawa gendrang perang ya mungkin sampean kabeh melu perang kan ya melu waktu zaman semanak kan untung sampean kabeh wis dilatih ilmu kanuragan ilmu perang dadi kula makene Kang ya punten-punten ya Kang ya iya ya artine kata demi kata kalimat demi kalimat Kang Matia bedah kula manembake weruh bisane sampean setiap prapatan setiap tikungan anak nang amin ku aribok menawa kula mah tujuane ku usaha aduh wa iki meketen gini wa srok kakang denggol ngomong agak tujuane iku
Maksudnya Kakang Abdullah ya. Menyelam sambil minum air kunua. Aduh, mekoten ya kunua. Yo kan ge sampean menyamper kula kebel dipai weruh dingin. Dadi menyelam sambil minum air ku selulup bari nginung. Ah, cara kita wong Jawa kene ya Kang ya. Iya. Oh, maksudnya mah taktik tatar kepat patekan kedi. Strategi. Ya mengkonon kok Kang. Ya bener-bener. Wong bogis-bogian tiga serangke mau sing loro mau wis ngahiang. Cih. Ai, cih. Dalam arti wis menyerah kadiambuh ning endianane. Ya. Kaya kidusta karo kekiwa tinggal sawiji sing masih bertahan beli gelap nyerah masih dengak baik pengen ngukur kemampuannya wong Cirebon. Waduh bener-bener hebat sinyaran Ki Brambang. Pengennya nugel baik pantes bakal mengkonon maka kejadian tegal kuping rikala zaman semana Ki Brambang sing nimbulakan angkara murka ya barangannya singaran Ki Brambang akeh pengikut-pengikutnya ya. Mungkin paham pengikut-pengikutnya Ki Brambang sampean ya paham diantaranya Ki Patuk ya Ki Tatah Ki Martil terus Ki Sipat ya aja dianggap menyalir Ki Brambang sekian okay. Menang kelawan menang Ki Brambang lagi nyusun kekuatan ngadang lengere wong Cirebon ya. Cuman kaya wong Cirebon nih ya aku tuh waspada bener Kang jare pitre wong ngomong sedur gak udan kan siapa sedia payu orang anu sing arane menusa ya bakal menusa masing landep kuning guri ya sejene karo golok ya lanjutkan oh Ki Brambang sekian dadi burone wong Cirebon oke dengan dianane Ki Brambang pasti ditangkep ning wong Cirebon mulane kita kabeh para santri sing Cirebon keperintah ning Kanjeng Sultan Matang Haji kongko nyamar dadi rombongan kesenian setiap pertelon kemprang kemprung ya. Setiap perapatan gembrang gembreng dadi jaran lumping dadi berokan dadi keduk teluk dadi pokoknya sejen-sejen wis kabeh ya. Ki Brambang informasi durung ana kabar berita ning endi nyusuk ke Ki Brambang. Nah, pun makula mayakang ya, apa yeah. Salah wong takon? Iya, yeah, iya yeah, rayi. Bisane sampean ki Kang nyamar dadi mengkenen ki dadi pengamen ku pripun sih Kang? Pripun kun ku artine ku masalah menurut beja. Menurut kabar bocoran wong bogis bogiana. Nggih, nggih, nggih. Sing arane selerane wong iku sejen-sejen. Loh, jang dibener ta? Apa dabe manusane gak kehobian selera kok masuk. Senajan ki koang ki dusta karo Ki Brambang masih sedulur tegas. Tapi hobinya ki beda-beda. Iya, iya. Bakal Ki Brambang senenge iku ning rerungon masalah sinden ketembangan nggih oke nggih nggih pantesan sampean anak-anak mengken jangan mulane kita nyamar ngamen soten kiyen ki siji taktik luruh kelemahane Ki Brambang nawa bae bakal wis kita ngamen tole krungu ya. Ning wong-wong Ki Brambang lados Ki Brambange teka ya. Berarti kan ulama rene kebo berarti perangkap kita kan jebakan kita kan berhasil diglati madurung tentu kita durung tentu ketemu durung tentu nganggur rungun mata kadewe tujuh dicinta ulam telah tiba ya Kang ya iya nih sebab lamun ngaduro seneng tenaga akas seneng bebalung madurung tentu menang keceluk bakal Ki Brambang iku kulit baja otot besi apa kena otot kawat balung besi padah kula gak kawat priwen mas bener bapak kang adu kesaktian karo Ki Brambang iya otot kawat iya balung besi iya raine kirai gede iki kang ora urun ngisin ngono gak karupa wis pirang dina kita ngamen ya beli kau itu karena kan mamarak bulanan maka dikau gak bulanan tapi durung ana hasil-hasilnya durung ana tembungannya Ki Brambang durung ana kabar beritane dinakin setuju beli lamun kita ngadegakan rombongan kesenian ketuk teluk
Wis. Wis ya Kang ya. Kok dingin lagi pilih-pilih apa sing durung iya. Sro Kang mikir dingin. Jaran lumping wis. Wis. Ah mangan. Berokan wis. Wis. Pura-pura nyamar ketek. Monyet wis. Bukan reog Kang, reog Kang. Reog ya wis. Reog si nembang endang reog. Iya, kok dingin. Wasikut, kita dua itu. Dina kian ragem beli lama ngadegakan rombongan kesenian sintren. Nah, ku pripun kuwa pendapat sampean. Ide sampean, pendapat sampean, ulah terima Kang. Soalnya bakal sinden, ayo sintren kan pasti ada sinden nih. Kesenangannya kibrang banget yang ngerulung oleh sinden. Setuju kan? Setuju mas, setuju baik. Mung anas sing disetujui. Lebeti. Sing arane sintren ku kudu ana wadone. Bareng kin wong lanang-lanang kabeh, para santri kabeh, kan mekaten sampeanku. Kanggo apa sih kok wadon? Ah, ya kok kok sing dadi sintren ora kah? Kan nyemadu wadon. Ya, sebagai pimpinan rombongan kan nyemadu. Heeh. Oh iya sinden karo dalang ya. Sinden padu loro be kang wadon. Bareng karo ana siji ya, Wak. Ku. Nyemadu mau wis karuan dipercaya dadi sinden. Nggih. Ya wis bakane dalange sampean bae wong lanang wae. Aiji. Ah, sampeanku salah petunjuk ngono Kang. Ya petangka maning. Wis tuwa kari modare pe akeh wong nomo ra Kang sampean ku alah lho. Ya asal tuding bak sampeanku. Aja nolak gawa. Ya beli nolak berapa hari kula makang syukur dituding ning sampeanku berarti sampeanku masih percaya karo kula. Iya iya iya. Ya. Kula ki bangga ning sampeanku bangga. Ya kayaknya langkah pilihan mana yang tanpa terkecuali sampean isun percaya dari dalang sintren. Pindang urang Kang bakal semakinin mah. Gelem sampean nek. Oke. Toswa. Alhamdulillah. Sampean ku percaya percaya temening wasiku cikang. Lah. Ari wasiku itu pribumi. Wong jambak asli kita masih Cirebon. Ari wong jambak bayangan ngerti irama-irama sintren go durung tentu sampean-sampean sing Cirebon ora nguasai tentang pengalaman seni lan irama sintren. Iya. Nanging kula mah banget khawatir kini Kang. Khawatir e? Lamun awasiku dadi sintren terus widadari ndelang kurungan sing ning jerone wasikut widadari terus tentune kok Kang balik maning kunu Kang. Sebab apa balik maning aku? Ndelang raine sampean ku. Kau diem gila. Apa sih? Angger baik. Kedosoan sinting gua, angger baik. Kedosoan sinting gua. Wasikut gua. Bener beli sampai aneh nyongan. Aring rasa ya wis. Orang rok metu sokin macam berakan. Kok bakat oleh panggungan yang beli metu tak bakar. Sengi-sengi takkan tamah. Ya jajah sengeja kan bakal mengkonon mah. Penghinaan bakal mengkonon. Saben mah beli kena salah ngomong setitik langsung sewot. Ya duduk masalah mengkonon kan bagian gula blesaknya. Cukup ngomong kuning jeruk hati. Aja dilontarakan lewat cangkem. Singgilan aku gusto oleh kita. Singgilan aku. Sebab kita ku bagian kaya ciptaane Gusti Allah. Gusti Allah siapa? Kita. Ada Gusti Allah anak pira sih, Pak? Oh, anak pira nih kan ayo. Yang Gusti Allah ku siji kok sing aku Gusti Allah kita ya kabeh mengakui. Ari silatul di Gusti Allah. Duwe Gusti Allah. La ilaha illallah. Wis til sampeyane. Til. Kok bakal wis til dinakin ngadegaken rombongan sintren atau warilais. Tinggal ngomong ning bapak panitia nyelang kurungan ayame kanggo persiapan kurungan sintren atau warilais. Perbekalan. Ya iya kuduana. Si ngomong sapa kunku ya? Gol ngomong agak gol. Sampean bae wae. Oh iya kita mayotot kawat balung besi ya. Oh iya. Raine rae pak kan ah, raine. Rae gede ya. Bagus, bagus. Ana aja kurungan mah wa. Kurungan apa nah? Kurungan manuk. Apa gen mli wa? Lah lho kayak kurang gede konon. Ya kurang gede nih kan kayak kita nang manuk cici. Kurungan ayam. Aduh kurungan ayam. Pak Ika. Dalang lais ya? Nenek. Ah iya. Dalang lais wis ana kenah kon. Waduh, Pak Nun, anak kurungan mah gede ki, Pak. Berkurungan apa? Ning ana ning kuburan ka, Pak. Kan mah adil kan. Bapak panitia. Pak. Bapak. Wis krungu-krungu kakak bapak. Dalam kurungan siapa ya? Kak, siap, Jay. Nggih, kesuwen, Pak.
antara kan mereka bang kanggo sindrenan mengkosore ya. Aladene kabeh batur-batur santri wis siap gelarakan pertunjukan tontonan warilais atau sindren sing intia kegulat buronan pemerintah Cirebon siaran kibrang bang ayo tinggal sisi maning luru lokasi ya mangga mangga kang wasih good ngomongnya madem mene ika dalang sindren wis ngedrip luru lokasi tentang masalah pertunjukan ini di tempat sing dianggapi bagus dijugane wong ulekane wong bari survei yo barang-barang kabeh barang-barang murid batur-batur santri gegulat lokasi ya sabang alor sabang edan sabang idul sabang ngulon ayo rayi ayo para santri wasih good mangga mende mana be mana kita melos Sekarukir gambar watu weran pisan kaya kaca bapak panitia bapak Tarman sareng ibu dunia gede bapak Jesuar jine gede besok mariang iman di wonten granan yang sasi ibu acik keriri sereng bapak ji suara ji sereng ibu tunie geding bapak Tarman inangkane bapak panitia dewe mama jowon mimi june geding wongkap dengan dewe aja lali selawase Gusti sing maha suci barokah selamat jati temune ning waluya sukesi meneng ning kertas maya dene keturunan loro Sukarta kelawan Sukaryo nanging bahagia lan bangga kehuripan sukesi singanane keturunan pengen duweni cita-cita mondok mesantren gayuh keluhuran ing ilmu dilali-lali angger ora bakal lali opaira majaja opaira aneka sotinge gedhe bu setelahe ning pendidikan dasar sreneng bocah mau ketinggal kelawan wong tua lanang tugase sukesi dadi mbok sekaligus bapak kanggo didik tapi bawa rasane kangen lan kerinduan kang selalu nampak ning pelupuk mata sukesi eman-eman karo anak singarane anak sempalane ngawak apa sing bakal terjadi ning keturunan apa sing dadi kepengenan keturunan sukesi patut dukung sareng bapak panitia gede bapak Tarman ibu tunia sareng ibu aji kariri gede tapi kadang-kadang kelingan singarane mau ma pada kumpul ning umah tukar padu cekcok senajan karo keturunan sekian bareng hatu-hatua nanging bokatan suratan takdir kegores ning kehuripan sukesi senajan batin rasa kesepian ning tempat panggonan tapi demi cita-cita ning anak bawa rasane sukesi jungkel malik ndas kanggo sikil sikil kang gondas
pengen pisan singarane anak berguna bagi bangsa lan negara. Alon alon kami waton, bagian alon asal aja kelakon, Bapak Jiswarji asal kelakon. Cung karta karo karyo, apa beli kangen karo ibu, apa beli rindu karo wong tua, apa ning pondok pesantrenku lagi sakit, apa sih ning pondok pesantrenku wis entok perbekalane, kayak layap kayak katon kayak ning mata bayangan sukesi kelawan anak, aja-aja sing arane anak lagi nduweni kesusahan. Mimi Jun sarang mama june keding wong kepringan dewek, sarang Mimi Nurik ding macang kong maca copai rek ding eman lan sayang. Gelendeng dewekan baik jaring basane pengen mondok mesantren nyusul anak pengen weruh kadahane ning kanak, tapi apa daya bokatan memang jaring basane singarane wong anak-anak senanak senajan anake wong loro gaputune wong papat, ana sing sikape alim ana sing sikape urakan tapi jujur lan prinsip ya anak. Iya jambu alas jambu kemuni ketemu maning karo wong kapringan, iya ngormati anak buyute mbah buyut mas pak jaluk barokae prunggu kembar jaya sepanjang masa kanggo bapak kuncine kanggo ibu kuncine, iya ora ketinggalan kanggo bapak panitia kabeh ibu kuwulan bapak kuwune kedik. Ayo nang kanggo ngormati bapak panitia karo bapak kunci ibu kunci kalem-kaleman bae orang duweni kanggo ibu kunci wong sing paling eman lan sayang. Bapak panitia kedik ayo nang kanggo ngormati mbah buyut mas pak sing lagi duwe hajat sing lagi ria-ria. Duh cung tolik kegila-gila temen sing arane wong anak-anakku kaya kene. Aduh bawa rasane kanggo bapak panitia ibu panitia kanggo ibu kunci bapak kunci sengsara sing kula terima
suwun kanggo Bapak Panitia. Duh, cung. Badhe nembang-nembang lelamunan tapi ari wis kelingan karo keturunan. Kayang ngarep, kayang guri. Kacung. Robana ya Robana, dolamna aku sana, wa illa takbir lana, wa terhamna lana punana, minal sekabeh dosa kula kali dosa alaiwo setan curik anak setan ana wong lagi apal-apalan dadak sekala tugulan bata nyaruk sikil telemposku sampai hati-hati angin-angin lap-lapan cuman Allah dalang sintren japa kena aduh sayang ibu kacau ibu karena ibu assalamualaikum salam sayang aduh eling-eling bocah pondok eling-eling singarane keturunane ibu sayang kula pripun kabare Bu sehat-sehat alhamdulillah sehat wal afiat cung nanging ibu ngerasakaken kaget ngerasakaken tanda tanya apa kun korobana maning robanaku sayang la ilaha illallah Gusti Pangeran subhanallah lesan duwe wong tua bengene bling ngaji kaya konon orang ngerti nih pelajaran pondok pesantren ku kien ibu pelajaran sing pondok pesantren ki oleh kien robana robana pelajaran yang waktu ini waya apa kuno cung robana ibu iya ujian waya apa sekarang ya robana kah waya bedung waya apa sayang subuh subuh waya subuh makan es ninggang wayahe subuh ki pujane ning anggone robana ki masyaallah bu aduh sayang eling-eling kacung bocah sing pengertian eling-eling kacung bocah sing pinter dadi kian ki robana ki pelajaran ning waktune subuh waktune subuh pelajaran kian ki bu santri lanang santri wadon sekondok pesantren ki beli siji loro pirang-pirang bu pirang-pirang santri ki atus-atusan santri nanging sing kepilih mung sing supaya pelajaran robana ki isun dewe kan ki bu kacung karta berarti kacung karta hebat berarti kacung karta pinter kacung murid santri sing paling nomor wahid kacung penangkap murid sing teladan wonge pinter wonge jujur aduh ibu bangga sayang bu nun sayang mulane gabut terus terang baik ulama mondok pesantren ki sebenere mah isin wirang kulaki isin isin bu isin wirang nang apa sayang aduh bu panen ing kene mah sampean ki aduh ngunggulung-gulaken adi baik
Yartine adine kula ki tunggulunggulaken bae dieman bae disayang bae ning sampeanku. Karyo, karyo. Endi sekian karyone sayang? Ketinggalaken balik lah kini. Ditinggalaken. Gawe isin, gawe wirang, Bu. Apa sing gawe isin lan wirange karyo karta? Mondok pesantren bareng ki bakane kula mah bakane magrib. Wayahe rama guru ngupai pelajaran apal-apalan. Kula mah siap metu ning arep. Bakal tegelang adine kita karyo batur pada tadarusan pada belajar ngaji ngurusi ngantuk baik karyoku ngurusi ngantuk baik boro-boro ngertenining pelajaran boro-boro maning karyo nitenining segala-gala cu. Aduh sayang ya sing sabar konon-konon gah pinang kasedulur ya kacung sayang wih sumakula kinyabari bae aja kaya konon nang yuk sebab kanjeng ibu ki mondok mondok akan kita wong lorok iblis beli setitik-titik modal sungkin ki iya sayang oh bahane waya subuh kulama pujian ki robana ora weyo ngelik-ngelik turu bae turu baik yo tangi nang waya sembayang subuh no sebega aja kakang baik sing sembayang jare karyo ku mengkono karyo ubu aja boro-boro maning dadi juara ya sayang aduh bu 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 ya sayang ya cung priwen cung lagi inang wingi anak perlombaan bu anak perlombaan iya perlombaan apa sayang perlombaan adan bu perlombaan adan. Wah, kula mah jagian ora, murid baik mah. Langsung melu. Daftar kula mah, Bu. Daftar. Iya. Melu. Melu. Terus sayang, karyo mah yo melu blesun. Pendaftaran